Iki bapak-bapak Ripan, bapak nasib tidak ketinggalan. Monggo iki Pak nampi jaipongan, monggo niki wonten kalangan Pak dhewe bapak Ripan, bapakku nasib. Monggo dua bersaudara. Kangen bojo loro, kangen bojo-bojo loro. Sebagai balik lagi Mama Arya kewonten mundu kadang-kadang Bojonegoro ya. Kita saking Mas Pamit Malaysia. Mas Minut Aminuddin yang punya Balong Bakar. Mas Minut Aminuddin Balong Bakar Gresik, Jawa Timur. Mas Gandhi di Semangat Budal Gede Bos Asno. Saya nabai kane ati panglipur kembang nyawang butuh kaya ngene rasane kangen bojo. Mikir
saiki kok bingung atine telung dina boleh rono telung dina bali kene aduh penake sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya Dalam dina boleh ning bangsa oh ya dalam dina balik ning lamongan gak bahaya kan kasih sing sadina kanggo sapa sing sadina kanggo uber-uber rondo enak tenan dapat kayak nata Pak Ujo Hah? enak teman pol